Dateng ngriki wonten napa? Walah, iki lho Desa. Aku dolanan pati lele. Mas, pate lele. Kula kok mboten semerap nggih. Nggih, Mas. Kula kok mboten nate semerap nggih. Oh iya. Bocah sakniki nggih ngeten iki. Kalih dolanan tradisionalipun supe. Pati lele ya iku dolanan tradisional sing asli saking tlatah Jawa. Oh, lajeng kados pundi Mas Vigo dolanan pate lele menika? Nggih, Mas Vigo, kita pengen semerap. Oh, nggih. Kula jlentrehaken tata caranipun dolanan pati lele. Ingkang kapisan inggih menika damel bolongan jerunipun 10 senti. Antawis saged damel ring ingkang wonten inggile bolongan. Alah, makaten Mas Vigo. Lajeng kados pundi nggih dolanane pate lele menika? Lele inggih menika wonten kalih caranipun. Ingkang pindah watang cendhek didelehake wonten inggile bolongan. Salajengipun watang ingkang dawa menika damel muncalake watang cendhek kados mekaten lho, Dik. Kapindho watang cendhek didelehake wonten ing daleme bolongan kanthi setengah ngadeg. Salajengipun dipatil utawi digepuk kalian watang ingkang dawa. Ngeten tuladanipun. Dos wonten wau tata caranipun dolanan pati lele inggih menika wonten setunggal tiyang bagian pati lele nggih sing ingkang lintunipun niku jaga. Lah sinten sing saged nyekel patil niki wau angsal poin lan yang ingkang matil gugur utawi nyawane ical. Lajeng ingkang yang jaga boten saged nyekel patil nggih menika patilipun saged diucalaken kanthi mlebet ing bolongan niku wau lajeng angsal poin. Oh,